Ciri utamanya lagi adalah ketika dia belajar agama untuk sithik sangka urusan agama. Iku senenge pol. Mesti nak untuk sesuatu yang nambahi kepengetahuan agamanya senang banget. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu sadisatu an Utsman radhiyallahu anhu. Utai makalah kang kaping 6 iku an Utsman saing Sidina Utsman radhiyallahu anhu. Beliau ngendikan khamsun hunna alamatul muttaqin. Khamsun te barang limo. Hunna iku utawi khamsun wa alamatul muttaqin. Iku alamate wong sing takwa-takwa kabeh. Ruya den riwayat napa ana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa. La yablugha ora tumeka sapa al abdu kawula. Ayyakuna yen ta ana sapa abd iku minal muttaqina sing propro sing takwa. Orang itu tidak sampai ke derajat takwa hatta yada. Sehingga ninggal sapa abd ma ing perkara. La ba'sa kang ora roh haram iku maujud bi ing dalem ma. Mergo hadaron krana wedi, wedi mimma saing perkara bi kang iku tetep ing dalem ma al ba'su te keelekan. Orang itu tidak akan takwa sehingga meninggalkan sesuatu yang sebetulnya tidak haram, sebetulnya tidak masalah, tidak haram, karena takut lama-lama atau suatu saat bisa menjadi namo haram. Kayak jagungan itu kan ya halal, enak kesuwen sesuai ngerasani, terus ngamati ngelantur dong dinding, jadi ya ora haram, enak keterusan nih no ngelantur. Rawahu ngriwayatno ing Masab At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi wal Hakim lan Imam Hakim. Awaluha. Tapi dia sami misalnya wonten tiyang rasa seneng jagungan, terus keterusan ah jagungan mari dosa, akhirnya nuduh wong. Pokoke wis koyo kowe ora jelas tenan. Wis biasa wae napa. Awaluha te kawitane khamsun niku ngene. Allah yujalisa yen ta ora nglungguhi sapa wong, ora baturi lungguh sapa wong. Cara Jawa ora gelem jagungan sapa wong. Ilaman kecuali bareng wong yuslihu kang iso dadani sapa man adina ing babagan agama ma'hu sertane man. Tidak pernah jagongan kecuali sama orang sing iso dadani agamane. Wa yaghlibu lan iso ngalahno sapa man. Sajane wa yaghliban harokate salah mergi atafe teng Allah jalisan. Tapi mboten napa-napa. Lan ing yen to ora jagongan ambek wong kecuali orang yang menjadikan agama dia lebih baik. Termasuk meneh wayak liba utawa wayak libulan iso ngalahno sapa man. Ngalahno alfarja ing kepentingan verjine wal lisana lan kepentingan lisane. Di ayamna agamane to nyegah sapa wong guma ing alfarja wal lisan an fudulil jima saking kelebihan jima wal kalam bilan kalam. Padahal iku halal, tapi tidak berlebihan nanti tidak baik. Wasani haute kaping pindhone khamsun niku ngene. Idza asofa nalikane mekenani ing man apa seon perkara azimun kang gedhe minat dunya saing donya. Ya ora mengko ningali sapa man ing sek ditingali wabalan ing dadi musibah. Sidatan sing dadi barang sing repot noli suli akibate krana eleke akibat. Jadi misalnya untuk duwe akeh atau kenal pejabat atau kenal atau apa yang kira-kira potensi jadi dunya itu dianggap musibah, kok hisabe berat. Iya, sampean arah kenal jekso iku enak, tapi nek kenal jekso, kenal hakim, kok ora mbok kandhani kon adil, malah repot. Kok ora kenal menteri sosial enak, kenal menteri sosial kenapa ndak kamu ingatkan ngurusi yatim piatu malah repot. Nek ora kenal ini kan enak. Misalnya kowe ora di dhuwit kan gak kena hitop macam-macam, gara-gara di dhuwit kena hitop, gara-gara kenal pejabat kena hitop. Jadi kalau dia kena sesuatu yang duniawi, maka takut itu menjadi akibat sing repot yaro huwabalan ay siddatan disuil akibat. Wasali siwate kaping telune khamsun ngene ida sopan nalikane mekenane ing manapa seun perkara kalian kang sithik minat dini saking agama. Ihtamma. Mongko seneng banget sapa man zalika ing mengkono-kono sein minad din. Ciri utamanya lagi adalah ketika dia belajar agama untuk sithik sangka urusan agama. Iku senenge pol. Mesti nak untuk sesuatu sing nambahi kepengetahuan agamanya seneng banget. Takut. Tegese nekatna sapa man anda dzalika sak temene mengkono-mengkono qalilan minad din kurib gon iku badhi adimun kang gedhe. Misalnya tiap ngaji seneng banget mergo tambah iman, apa tiap ngaji seneng banget mergo tambah napa. Iman. Wa rabi'uha utawi kaping papate khamsun niku ngene. Allah yam layam lau ora ngebai sapa man batnau ing wetenge man al halal sanging halal khaufan krana wedi min ayu khodi to ing yen nyampuri ing man apa haraman barang haram. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dimakan itu haram. Karena tadi cara fikih sekali tidak berlebihan maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Mana kayak ijazah dadi wali, wis tak jamin mesti dadi wali asal kowe kuat. Kowe sedina iku aja mangan, syukur-syukur 40 dina aja mangan. Kemungkinannya loro, wali atau mati. Karena jadi wali gitu apa? Mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama lau tabaqal ardo haramun. Andaikan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah ad-darurat tubihul mahdzurat. Jadi misalnya kowe nak ra mangan mati, anane daging asu atau anane batang, halal to ora? Halal karena darurat. Begitu juga umpama zaman akhir bener-bener kabeh haram terus manganem kadar apa? Darurat, maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Tapi problemnya nek ora bakat wali, ora mangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Terus gremang-gremeng jenis ra bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ora ono pilihan. Kayak kowe kan ngerti tirakat sitok, kayak wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop serapati krumat kabeh keluargane. Lah sing ora tau dalail ya men mangan, nah dadi wis zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye, Gus? Ya ora piye-piye, biasa wae, biasa wae wis. Sing bakat dalail ki monggo, sing ora bakat ya monggo, ora usah ambisi dadi wali, pokoke urip ngono. Pokoke urip ngenteni mati, wis mati ngenteni swarga neraka, engko nek ning neraka ya ngenteni mlebu apa? Swarga. Nah, lan nek swarga ngenteni apa? Wa khamisuha utawi kaping limane khamsun niku ngene. Yaro ningali sapa wong annasa ing manusa kulahum kabeh nas ditingali kot najo ingkang teman-teman selamat sapa nas. Melihat orang lain tuh semelama selamat. Khalasu tegese selamat sapa wong minal halaki sange rusak. Bi husni muamalatihim korona api muamalatin nas ma'awoy sertane Allah. Tapi wa yaro lan ningali sapa wong nafsu wa dhewe wong ditingali kot halakat ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat, tapi melihat dirinya enggak selamat. Sama itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Ya saya ulang lagi, ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudon mbek pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Tetap kita nopo alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama mboten jenengan paringi hidayat, kula tidak mendapat hidayat. Jika kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar, kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga nggak boleh, nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah, kita benar, ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa wae. Ya kok sampean biasa, gak jelas. Ngerasa bener ya ora, ngerasa salah ya ora, soalnya wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop, wis pokoke ngerti-ngerti mati wis luwe akeh. Karena apa ya? Wong ra bakat wali kandhanane angel kemane ngono dadi ya angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang, bathuke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kula bolak-balik kancane wong khusyuk waroi. Angger ketemu kula astagfirullah Gus, dunya wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodoh ya rusak dhewe bodoh. Karena ya ora bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah aku duwe bojo, duwe dhuwit ngene. Keterusan mlete. Syukur nak keterusan ya dadi mlete. Sopan nak keterusan udah dadi frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ora ono hukume. Mergo hadayan-hadayan iku apa? Apa wae ra dianggep pangeran iku jenenge hadayan, rondok. Hadayan iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak, mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan, misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? Fala apa falam yakun ahadun nasohaba, semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena ndak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya dawuh Imam Syafi'i, qaulus sahabi laisa bihujjatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujjah yang mengikat. Bukan karena tidak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan layyinul janib, orangnya sopan, raqiqul qalbi, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah, Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifa dengan Islamnya Abu Bakar karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dungano Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Ojo kok saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetep ning pasar, sing saiki gak jogo wong sing ganggu wong ning pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dadi sakit. Tapi sajane terus ning masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid, tetep ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garangnya ilang, bareng ya repot. Dhisik ora ngono, tapi dhisik iku Umar bareng dekne masuk Islam tenan. Omahe Abu Jahal bulap didorong ke ganggu Rasulullah Muhammad tak bacok. Wabeh diparani. Akhirnya sing dhisik ganggu Nabi terang-terangan, saiki sing ganggu delik. Bareng delik iku fasda' bima tu'maru wa a'rid anil musyrikin. Terus Nabi wani. Umpama Umar Islam terus alus pisan koyo Abu Bakar, menawa batin Nabi lah tak go opo. Aku wis duwe Abu Bakar, kira-kira pikirane Nabi ngono. Preman tobat biasa ganggu ning pasar, bareng tobat ning masjid nyapu. Penggantine wis ning pasar meneh. Paham ya? Tapi nek dekne tetep ning pasar tulisi soleh baru. Gawe jaket apa? Orang soleh baru siap mengamankan pasar. Jos kan? Ya tapi ya mau tobat lamat-lamat ngene iki ya potensi ku bareng dene tobat ora tau di dhuwit karo anak buah lho iku kok mel-melane kok di dhuwit. Ah balik neh. Dadi angel-angel, sing penting tobat sebenarnya, sing penting tobat. Cuma sakjane standar tobatnya ndak seperti itu. Tapi ya sing penting tobat lah. Sing masjid-masjid lah, masjid-masjid kiai lah, sing penting tobat. Tapi sebetulnya ndak seperti itu. Dulu ketika siapa itu Wahsy tobat tuh gitu. Dia ditakdir orang yang membunuh Hamzah, habbun nasi ila Rasulillah. Terus dia bersumpah, saya akan membunuh orang paling dibenci Nabi dan yang paling merugikan Islam. Terus ini ditakdir mata ini Musailamah napa? Al-Kadzab. Dulu ketika Khalid jadi panglima perang, dia juga yang menjadikan perang Uhud wong Islam kalah. Terus dia bersumpah ingin jadi panglima yang cakap untuk memenangkan pertarungan umat Islam. Jadi fair. Nah, ini mau preman pasar bareng tobat nyapu masjid terus sopan, garangnya hilang. Ya semoga ditompo Pangeran ya apik tobat. Cara aku kok jadi pemandu tak kon ning pasar. Tapi masalahnya mau potensi kumat ora ngono. Wong tobat ku ya lara. Yes biasa wae, penting wis. Saya ulang lagi ya, dawuh Imam Ghazali dalam Maqalatus Sahabah. Tidak semua sahabat kayak Abu Dzar, tidak semua sahabat kayak sebenarnya gini, kebaikan selalu kebaikan, meskipun ada sahabat yang nggak sreg dengan kebaikan itu. Misalnya Hakim bin Hizam, itu pernah nyuwun sewu rontok murahan mentalnya, pernah minta Nabi dikasih, minta kedua dikasih. Bareng minta ketiga Nabi agak duka, tapi ya duka didik tentu Nabi karena orang yang luar biasa, duka didik, takdib. Makanya bahasa Arabnya duka itu takdib. Sawangannya duka tapi niatnya marai toto kromo. Makanya bahasa Arabnya duka itu apa? Takdibun, marai toto kromo. Jadi adaba yu'addibu takdiban. Terus Nabi ngendikan, ya Hakim, dunia itu memang enak. Jadi nak ono wong seneng dunia terus jaluk-jaluk ya wajar jadi dunia enak. Tapi nak kowe jaluk terus sebenarnya akhirat kaza wa kaza. Maksudnya wis masyhur. Ora duwe daging raine terus gini-gini. Nabi pokoknya sempat mengingatkan. Terus Hakim, fawwah saya tidak akan minta selawas-selawas. Hakim bin Hizam ini bareng sepuh. Ini beberapa kali diparani Abu Bakar, ditawani duit gak gelem, dikai Umar gak gelem. Bahkan dia ketika sepuh wis kadung numpak unta, Pecute ceblok, iku pemuda-pemuda do mlayu kepen njupukno, ndekne ora gelem. Mergo aku wis janji mbek Nabi ra bakal minta apapun, masuk sekedar minta tolong pecute ceblok. Tapi tidak semua sahabat seperti itu, karena tadi nak keterusan ra tau jaluk konco, jaluk wong, jaluk keluarga, engko nang jebule koyok wong liya. Nak koyok wong liya ora ana muanasah, ndak ada keasikan berteman. Akhirnya misalnya korek, "Kang, jupukono korek," ra gelem jupuk dhewe. Apa ya? Misalnya mertamu gone wong, berhubung ngongkon jupuk asbak sungkan, golek asbak dhewe, malah mlebu kamare wong. Wah, perkara golek asbak. Pokoke apa-apa nak berlebihan iku elek, wis ngandel kula. Kok jagongan berlebihan elek, akhirnya ngrasani wong. Ora gelem jagongan kok atine ujub. Wong kok jagongan ae kaspo hadzayan. Wong nganggur kabeh. Sing bener ya aku tengok-tengok, malah dosane ujub. Wis biasa wae lah, biasa. Sesuai sampean wis bener. Ya sesuai kelasmu maksudnya, sesuai. Pokoke urip mun apa? Aku pangeran apa ning donya nggih urip wonten mawon, Gusti. Lah, rencana piye? Mboten ada rencana kan الأمر بيدك, urusan tentang jenengan. Insyaallah sedap ta pinter gitu. Tapi ada kok ning donya apa? Noto Indonesia, Gusti, ben piye sejahtera makmur. Malah digojok. Memang kamu dunia apa? Dunia rencana aku tak rusak ada bu. Biasa wae, apa? Kecuali ngene, kepengen sujud, Gusti. Nah, tapi ada kepengen makmur. Biasa Bani Adam, nak gak makmur malah ra gelem sujud. Nah, itu insya Allah mbek Pangeran dimaklumi. Karena Pangeran wis yakin, wis pirsa banget tak manusa iku butuh fasilitas. Mulane Nabi Ibrahim bakas dunya ku ya ora wani, ora bakas dunya kebutuhane manusa. Mulane kula nu yakin, ainul yakin, hakul yakin, ora ana nabi kaya Nabi Ibrahim. Mulane diparingi bonus iku ana nabi paling afdal iku dzurriyahe Nabi sinten? Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungan dengan Pangeran luar biasa. Bakas dunya ra wani, mergo dunya iku ora disenengi Pangeran. Ora bakas dunya kebutuhane Bani Adam. Mulane ning redaksi donga cek apike. ربنا ليقيموا الصلاة. Gusti, kepengen kula anak turun kula sementing salat. Tapi kula lagi ngerti anak turun kula iku ya mesti rada seneng duit. Mesti butuh duit, nggo iku butuh duit, butuh rezeki mesti. Terus mulane diterusno ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Jadi kepinginnya kula penduduk Mekah nggih salat, Gusti. Itu tujuan utama mereka salat. Tapi mereka kan butuh perangkat duniawi. Maka yang penting mereka sholat dulu. Lalu tolong fasilitasi perangkat duniawi. Iku وارزقهم من الثمرات. Mulane kena pengen duwe anak soleh ngono teh, Gusti, kula pengen duwe anak putu hafid. Tapi timbang hafid arep-arep disangoni tiyang nggih sukani rezeki. Maksudnya ben rapati orientasine ngedol apa Quran. Tapi aja diwalik langsung paringono sugih, Gusti. Nak sugih ben saged ngaji. Pangeran ra seneng, pokoke bangsa donya disebut sik gak seneng. Makanya Ibrahim menyebut ربنا ليقيموا الصلاة dulu. Bareng ليقيموا الصلاة terus Ibrahim realistis bahwa manusia itu butuh rezeki. Makanya saya tuh nggak suka sama orang tasawuf, jujur, Mas. Yang berlebihan, yang tanpa fikih. Orang harus ngeritik sama orang tasawuf yang nggak suka fikih. Harus dikritik, Mas. Tapi ngeritik ke Jokowi aku, nak kowe kualat. Karena kalau orang tasawuf berlebihan itu adalah ngomong duit itu isin. Ngomong rezeki ya isin, mergo barang dunia itu berlebihan. Mereka lupa bahwa para nabi itu yang membicarakan uang. Tapi kabeh itu dinggo dasaran membackup agama. Itu contoh paling gampang mah ربنا ليقيموا الصلاة. Supaya mereka gelem sholat, Gusti. Terus فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Maka tolong, Gusti, orang itu senang ke Mekah. Senang ke Mekah, kemudian saking seneng ini Mekah jadi rezekine wong Mekah. Ya sudah. Jadi Ka'bah kaya apa sakrale, tapi Nabi Ibrahim ngerti, kersane Gusti seneng tawaf. Engkau terus dia seneng tawaf, sering ke Mekah terus ya tadi, kalau banyak orang ke Mekah kan banyak transaksi dan itu otomatis jadi rezekinya orang Mekah. Makanya saya pas haji ini kalau sering belanja. Jadi boros sunat itu ya pas ibadah haji. Ben dadi rezekine ahli napa? Mekah kayak apa? Jadi kadang wong ra boros ya gayane iku nak tabdzir إخوان الشياطين. Medit ya Ikhwanus Syayatin, ora trimo kancane dulure malah. Dadi boros iku kancane setan. Nak medit dulure. Milih ndi? Ayo milih dulur apa kanca? Apa sejenis? Jadi ku Pangeran. Mulane kula untuk ijazah, tapi aja nut. Mergo kowe ora bakat wali. Nek ora bakat wali kok terus ora diwales mbek Pangeran. Biasane kadung mbok tawakal jebule dibaro mbek Pangeran. Mergo makome ora tawakal ya ora wali. Mulane nek ora wali biasa wae. Ada ijazah dari seorang kiai itu malah lucu. Nak bojone Mekah jarine kiai iku. Nak ditawani wong terutama kita era ini fakir ojo tawar. Anggap aja ngergani kota Mekah. Piye-piye ono warzuqhum minas samarat. Jadi intinya Nabi Ibrahim kepengen sirkulasi orang ke Mekah ya jadi rezekinya wong nopo Mekah. Nah, kalau pas haji, pas umroh niku pun ngandel kulo. Tapi yo nah, bisa lewat sedekah, bisa lewat apa? Transaksi. Itu Pangeran. Jadi, lah saiki kadang orang tasawuf mau bahas duit. Wah, sing penting tawakal. Pangeran dewe kadang nyifati dzate iku masalah pakanan. Yaiku Allah nak nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Pangeran zat sing maringi mangan. Tapi wong tasawuf cek sombong, bakas mangan iku isin. Padahal Allah nyifati dzate wa huwa yut'imu. Allah iku zat sing ngekeki mangan. Makanya bisa saja kita jadi wali iku mergo pas mangan. Matur nuwun Gusti, kula saged mangan. Iso glegeken, iso gagah. Ora mangan yo lemes tenan. Nak lemes sing elek tambah elek, sing ganteng wae ketok elek nek jeneng wong lemes iku. Akhirnya bar mangan syukur. Alhamdulillah Gusti, ganteng kula terjaga karena bar mangan. Engko sing elek, Gusti, bar mangan gagah Gusti. Cara dinyek kula elek jotos wong nggih. So wis pokoke sak uni-unimu lah. Sing penting iku dadi syukur. Makanya kata Imam Syafi'i, orang tasawuf yang tidak fikih itu bahaya sekali dalam agama. Sampai masyhur itu ketika ulama-ulama, man tasawwafa wa lam yatafaqqah iku tazandaqo. Tapi wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf iku mu'tafassaqa. Orang hanya tasawuf tapi tidak ngerti fikih itu menjadi kafir zindik. Kalau fikih tidak tasawuf itu hanya menjadi fasik. Fasik itu jadi gagang, tidak jadi kafir. Karena kalau terlalu tasawuf tidak fikih, semua aturan agama itu diruntuhkan oleh keinginan dia jadi wali. Bakas mangan isin, bakas dunia isin. Padahal Allah biasa menyifati dzati, aku iku zat sing maringi mangan. Coba li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i was-shaif falya'budu rabb hadzal bait. Wes wong Quraisy kuwi ora iso mikir dhuwit, sing penting nyembah Pangeran sing rabb hadzal bait, pangerane Baitullah. Pangeran ku sapa? Allah nyifati dzati alladzi at'amahum min ju', sing maringi panganan. Tapi wong tasawuf isin bakas bang. Kalau saya itu gak cocok. Pol oleh ora cocok. Kecuali dia ya tasawuf ya fikih. Utawa ora kabeh koyo kowe ya ora tasawuf ora fikih. Wes malah mau dikritik apanya coba? Ibarat kayak diutang ora apa-apa, ditagih ya ora apa-apa, dibaro dikakakani. Bingung gak malaikat ngadepi kowe? Ya cara malaikat ditakoki. Saya iku wajib nyaur utang ta ora? Wajib wong diutang. Lah iya, lah wajib dilakoni itu. Ya ora duwe dhuwit. Tetapi wajib, ya wajib. Ya, kayak gue ini ngel-ngel malaikat. Jadi cara malaikat takoki, cah ngene iki wajib nyebar agama ta? Ya wajib, wong dawuh Nabi balighu anni walau ayah. Lah tapi wajib nglakoni. Ya ora wajib kok malah nyesatno. Jadi bingung no, pokoknya wong karena tadi otoritasnya nggak jelas mau apa gitu. Saya ulang lagi ya, saya itu berkali-kali debat. Bahkan banyak orang tasawuf dulu itu ya janggal sama saya. Bareng kalau misah-misah sesuai ya percaya. Be. Misal kok coba pada misamu. Karena terlalu banyak. Jadi kadang tiap ketemu kiai dongakno, "Yai, kula husnul khotimah," tak dongakno di dhuwit. Ora trimo. Maksudnya, "Gus, kula sedang dhuwit ngene." Aku pengen di dhuwit kanggo saleh gak be digo apa, paling digo sedekah, go zakat. Malah ora di dhuwit ngel-ngel wong, ndak pikiran nyangoni barang. Aku mending ngono terus suwe-suwe mikir. Piye-piye Allah kadung dawuh lan wis dawuh wajahidu ku bi amwalikum, cung kowe berjuang. Berjuang nglibatno duwe duwe. Terus wong tasawuf anti bakas. Wong Pangeran sing Pangeran wae bakas duwe, wajahidu bi amwalikum gak ada sok suci. Apa ora duwe duwe biasa wae. Kula bolak-balik bully wong tasawuf sowan kula. "Gus, dongakno anak kula dadeng," ya tak dongakno duwe dhuwit. Mangkel pol. Mesti kan ngerti nak donga kula mandi kecewa den bareng. Repot. Tapi nek ana wong kedunyan kok kowe tak dongano ora seneng donya. Wedi. Ya padha wedi. Waduh, nak nganti ra duwe. Asline wong yo donga gaya-gayanan tok. Artinya nak didongakno ora sesuai selera ya kaku ati yo. Karena kita itu ingin menjaga fikih. Kalau semua orang, banyak kan orang tasawuf yang tiap sowan kiai yo dongakno husnul khotimah, tiap sowan kiai yo dongakno soleh hati apik. Iya, itu bagus. Tapi kita gak usah sombong orang bakas barang sing dibahas Pangeran, termasuk dibahas Pangeran bi wajahidu bi amwalikum. Nabi Ibrahim tahu bakas warzuqhum minas sama. Karena hidup itu tidak bisa, nggak melibatkan rezeki itu tidak. Lalu bener wong kuno-kuno itu tak dongakno jembar rezekine, jembar agamane, jembar atine. Karena yo wong kuno-kuno lebih jujur. Saiki orang gerung tasawuf pun sampean bakas sing sitok bakas sunah Rasul terus. Sing sitok bakas husnul khotimah terus. Sing seneng hafid dongakno anak kula hafal Quran. Nah, misalnya hafal ora manfaat ya kok. Tapi bogo lomba. Terus iso umroh. Aneh-aneh. Maksudnya ya nak niat ya nak ndongakno sing lengkap, Gus, ndongakno anak kula hafal Quran nggih saleh ya di dhuwit ya manfaat. Wah, lah kok akeh temen paketnya. Enak wae. Tapi aduk ngono. Mulane Nabi Ibrahim dongane iku lengkap. Rabbana liyuqimus shalah. Tapi wong jenenge wong faj'al afidatam minan nas. Mulane kula suwun nek jenengan ditakdir nang Mekah Madinah ya. Ana anggaran sangu blonjo sing krana ngurip-ngurip daerah Mekah. Apa meneh guys, boros alhamdulillah. Mau ya boros dulure setan medhit. Boros ku kancane setan nak medhit dulure. Parah di dulur wae kanca. Oh parah dulur kan sejenis. Dulur kan sak gen berarti apa? Eleng-eleng, makanya Imam Ghazali itu luar biasa. Beliau ngendikan ketika Abu Dzar terlalu tasawuf, saya ulang lagi. Abu Dzar saking tasawuf iku moh kenal raja, ya moh kenal khalifah. Terus beliau hidup di uzlah, di Robadah itu tempat uzlah. Kulo termasuk orang yang kagum sama Abu Dzar, sangat-sangat mengagumi. Bahkan kulo termasuk diparingi Pangeran nate apa semuanya saya pernah mengalami sesuatu yang luar biasa dalam alam mimpi saya dengan Abu Dzar. Tapi ini wow. Kulo adalah maca Ihya dieling Imam Ghazali. Ndak semua sahabat pilihannya ke faqat kana man huwa afdalu minhu ka Abi Bakar. Tapi lam yatamadzab misla madzhabi kata Imam Ghazali. Ada orang yang lebih afdal ketimbang dia, tapi ya tidak bermadzhab kayak dia. Meskipun beliau sangat-sangat kita hormati. Karena tadi, misalnya Abu Dzar milih, kowe ora oleh kenal pejabat, kowe ora oleh kenal penguasa. Jadilah kamu orang yang uzlah. Oke, itu kebaikan, karena kenal penguasa kadang menjadikan kita tomak, menjadikan kita murahan, menjadikan kita kakean basa-basi, itu buruk. Tapi masalahnya, kalau kamu semua begitu, lalu penguasa ini tidak didampingi orang soleh, terus punya kebijakan berdasar pembisik yang fasik, punya ide tentang negara juga berdasar pembisik yang fasik, nanti orang soleh juga disalahkan Allah. Kenapa semua kebijakan fasik? Karena yang soleh tidak pernah memberi kontribusi. Kita juga disalahkan Allah. Dan ning Quran jelas-jelas Nabi Musa datang ke Fir'aun. Artinya Nabi Musa yuk kerso nak datang ning penguasa. Lu datangi wong soleh penguasa ada apa-apa, paling membi. Nah, soal Fir'aun ra gelem urusane Fir'aun, tapi kan ada bukti bahwa orang soleh ada yang datang ke penguasa. Jenenge Nabi Musa. Nabi Muhammad ya berkali-kali nyurati para penguasa disuruh lebih baik. Artinya Nabi Muhammad kerso berhubungan dengan penguasa. Tapi gara-gara kowe maca hadis sepihak Abu Dzar, terus antipati lah, itu jenenge kebaikan yang sepi. Ya. Makanya dawuh Imam Ghazali, ndak semua sahabat pilihannya kayak Abu Dzar. Lah wong tasawuf senengane maca sepihak. Ya mau bener Imam Syafi'i karena ngajine ra khatam. Gak tau bakas duwe, penting wong kok ikhlas. Ya bagus seperti itu. Ikhlas apa? Nak sedekah sing ikhlas. Lah nggih duwe dhuwit riyen terus sedekah nembe ikhlas terangno. Ya paham. Lah sampeyan takoki ikhlas napa, Mbah? Lah yo misale kaji sing ikhlas. Lah nggih mbah urutane duwe dhuwit terus kaji terus ikhlas. Ya nek tasawuf gak menculot langsung bakase ikhlas. Mulane kula suwun, ampun ngandel kula. Sunakole ulama dhisik kabeh ngoten man tasawwuf man tafaqqaha wa lam yatasawwaf niku mu'tafassaqo. Siapa yang berfikih tapi tidak bertasawuf itu fasik. Tapi wa man tasawwafa wa lam yatafaqqahu tazan daqo. Selalu tasawuf tanpa fikih langsung jadi kafir zindik. Ya tadi misalnya orang anti fikih itu kayak apa? Misalnya orang tasawuf kabeh kersane Pangeran, bareng anak wedok haid. "Pak, kula haid wis pundi?" Kabeh kersane Pangeran kok. Wae salat tetep kon salat, wae poso kon poso, mergo ora ngerti nak haid iku menghalangi salat dan poso. Kuat, cuk. Malah kula iso bayangno, wong sak donya tasawuf kabeh ku kacau. Atuk fikih kabeh fasik lah. Fasik lah ngene, fikih kan ya ono unsur fasik ini. Delok wong wedok haram. Tapi nak krono muamalah transaksi dagang halal. Terus golek warung kopi bakule ayu. Bareng diamuk, delok wong wedok haram, muamalah, muamalah. Lha warga ngopi. Kopi ku terus termasuknya sing mari halal mulang. Ana delok wong ayu langsung kan haram. Wong ayu dikumpul, ayo tak ulang, tak ulang. Piye delok wong ayu mulang ya, Pak? Mulane sampean mubalig ku ya rada ringan hisabe. Kan senengane, "Bu, nggih Bu," ngono delok. Pangeran, mubalig kok ame delok wong wedok, mulang Gusti, mulang. Nah, tapi Pangeran pinter, iku mulang ben iso delok apa delok krana mulang. Jadi fikih itu ada faseknya karena memang ya rada iso ngelah hukum. Mulane jare Abu Hanifah kan nak nuruti fikih kok samene iki lesu. Misalnya puasa yang ini kok lesu, kowe aja langsung mangan. Hukumannya berat. Wis saiki lesu ya, terus langsung lunga wae. HP sowan Mbah Mun. Tuh HP sowan Gus Bak lunga. Nek wis lunga kok kena status musafir. Iku ning Jombor wis oleh mangan. Kurang ajar yang fikih. Maksudnya kita cerita mulane. Mulane fikih iku mesti ana fase iki. Mergo iso dikhelah apa? Ya, mulane fikih tukang ngelah. Ya, jadi kena saya gila subuh banget, pengen ngopi banget. Nak ngopi kan haram, poso-poso. Caranya piye? Ansa'a as-safaro. Terus kemudian lunga. Nah, itu lunga mlebu ayat faman kana minkum maridon ala safari. Tapi yo fasik, wong lungane iku demi ben muka. Padahal maksudnya lunga oleh muka, maksudnya Pangeran kan wong dagang, wong di urusan terus lunga. Lah iku untuk fasilitas oleh muka. Iki ora lesuse. Lah nape mangan langsung ya terus lunga. Ya fikih kacau. Makanya terus jadi pepatah. Ya mau kayak delok wong wedok. Wong wedok ku haram. Ya maksudnya delok krono muamalah bolak-balik, contohnya kayak kula ning Jakarta. Bareng ngantuk wae ngopi terus supirku tak dekno. "Kang, Kang, mandek," terus ngopi. Lalah bakule ayu. Lah iku ana kemungkinan halal. Terus umumnya ngopi itu 10 menit ya tetep 10 menit. Jadi ora. Bareng ra bakule ayu sampai 10 menit jadi saja malah takon nomor telepon bar. Iku ora muamalah, dol bidian jenenge, Pak. Utawa kaya wong ora jelas-jelas iku apal jumlah warung kopi sing sak Yogya. Iki sing jaga brewok, iki elek, apal kabeh. Terus dia ke titik sing ayu. Lha iku ora nazar lil muamalah iku. Obsesine ku nazar bermodus muamalah. Paham ya? Obsesine nazar bermodus muamalah. Yang dihalalan fikih itu enggak begitu, apa? Nazar lil kayak kiai soleh haji. Itu melihat pramugari kan inginnya haji, kebetulan ora pramugari. Lha iku rada oleh. Tapi nak terus dadi bidikan, iki wae sing tak kenalan iki rada tuwa. Dadi iku masalah kan. Roh, paham toh? Biasa nglakoni ora paham. Paham ya? Paham mergo sering nglakoni apa paham konurani? Iya, sauni-unimu. Makanya kalau nu seneng mbek ilmu fikih seneng. Apalagi sanad saya memang apa Mbah Mun itu putranya Mbah Zubair. Sarang itu identik dengan fikih. Sama kan saya bangga. Sarang itu identik dengan fikih. Dan kalau sampai sekarang masih ngajar fikih. Mungkin termasuk kulo itu termasuk orang paling konsisten mulang fikih termasuk masih. Sampai sekarang saya tuh ngajar fikih. Mulai fikih sing kelas A sampai kelas D. Lo nganti saat ini mucal Sulam Taufik piyambak. Saya sudah lupa khatam takrib berapa kali. Anak-anak kecil di pondok saya sing mulang takrib kulo piyambak. Sulam Taufik ya kulo piyambak semisal. Beberapa anak sarang sing ngaos kitab mahal lima hal itu kelas setelah Fathul Wahab ya kulo piyambak. Sampai sekarang. Ya mulang fikih kelas A sampai paling D. Mergo kitab paling barokah itu cara kulo fikih. Karena aturannya jelas. Tasawuf itu aturannya kan gak jelas. Ono wong misalnya rak wis ra seneng macak wis elek jare tasawuf. Nabi dhisik klambine elek-elek, nggo klambi elek. Nanti ra ono wong ngemis jaluk dekne, mergo padha fakire. Jebule bareng diteliti ibu-ibu melarat ben ono wong jaluk. Nah, jebule tasawuf campur medhit napa? Tasawuf. Ana bakul sayur liwat mau tuku kangkung tok, jare tasawuf ngirit, jare bakule musibah ketemu kaya kowe. Cara bakul kan ada ketemu wong boros, transaksinya banyak. Jadi nak cara fikih kan gak. Iki bakule upen laris kita wong soleh tukoni wis sing akeh. Anak yo makmur, pembantu makmur. Bakule yo seneng. Tapi kowe dhewe nak tasawuf kowe dhewe mangane sithik. Jadi transaksine akeh kene omah mangane sithik. Wah, iku Pangeran ngapresiasi tenan. Cah cilik ben mangan wareg, oh cah cilik ora kena khitab. Bojomu ben mangan wareg, mergo nak kuru ya sini-sini mertua. Aku dhewe mangan sithik. Oh, iku Pangeran respect. Medhit ora mergo belanjane akeh. Rakus ora mangane sithik. Wah, iku jos. Tapi sing ngono iku tak pikir gak ngarah ono. Rai-rai ngene iki ora kuat. Makane. Oh, oke agar belanja entuk akeh malah ngamuk bojone. Lha ndi mau jeroan? Wis dipangan anak ambluk. Ternyata belanja gede gue mikir awake dhewe. Iku ora bakat wali, iku ora bakat wali. Oh, iku ora bakat wali. Tapi ya sampai zaman akhir soal mukmin sampai. Cuma aku pesen ya, saya itu setuju pendapat Imam Syafi'i. Tetap qaulus shohabi laisa bi hujjatin. Dawuhnya sahabat itu tidak hujjah yang mengikat. Maksudnya bukan hujjah itu begini. Sahabat itu banyak dan punya karakter macam-macam. Dan kebaikan semuanya kebaikan, semua sahabat baik. Justru itu tidak perlu kamu mengadili dawuhe satu sahabat. Misalnya kowe pro Abu Dzar, kemudian nanti kamu beda dengan Utsman. Masyhur kan khilafnya Abu Utsman dan Abu Dzar masyhur. Dua sahabat besar ini beda sama sekali. Sing Utsman kaya raya dan suka mengumpulkan harta, tapi karena dia orang soleh semuanya diorientasikan untuk kebaikan. Kita tahu perang Tabuk itu yang dipuji Nabi Sundul Langit Sayyidina Utsman karena penyumbang terbanyak. Zaman itu Utsman wis nyumbang 1.000 dinar. Itu yang berupa emas, belum berupa ambek 100 kuda, ambek 100 unta, bi aqtabiha wa ahlasiha. Padahal 1.000 dinar artinya hampir 4000 gram, karena 1 dinar sama dengan 4,25 gram. Kayak apa? Artinya gini, kalau kamu berlebihan tasawuf, nggak suka harta, kamu berhadapan-hadapan dengan Sayyidina Utsman. Kena seneng duit sok kepengen ngamal berhadapan-hadapan sama madzhabnya Abu Dzar. Makanya biasa saja. Semua yang dipilih sahabat itu kebaikan. Ya kita sesuai takdir kita. Takdir ini, justru apa kan ridho mbek qodho qodar. Kenapa kok tetap bodoh? Ridho kok sampai qodho qodar. Oh, ridho semodel piye? Sauni-unimu lumayan. Kenapa? Makanya saya ulang lagi ya, kayak ini dawuh Sayyidina Utsman. Melihat orang lain semua selamat, melihat dirinya rusak, itu maknanya hanya untuk menghilangkan takab. Tapi kalau seperti itu Anda malah kehilangan syukur, jangan lakukan. Ya, wong kabeh bener kabeh kecuali aku. Kalau itu berlebihan menghilangkan syukur, maka jangan kamu lakukan. Karena kita diajari ngendikan apa alhamdulillah jadi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kita sendiri punya hak dan mendapat hidayah Allah. Kenapa kita menafikan hidayatnya Allah pada diri kita?